Anu pak, apa mas? Pakan sing ben marai manuk konsert itu nanti pak. Pita cik tuh, pita cik ini kan. Ibu mau nikon jokin saya hijau, tinggi. Apa iki yang cilik iki? Ini murah apa? Saya 500 sih. Nah sing iki 7000 sing. Iki dijamin ya pak ya? Dijamin gue ya. Pokoknya mau nikon jokin saya hijau. Iya, iya sing ini iki. Jongko nek, lek terlalu cocok nggak? Rapopo. Manuel apa mas? Labet. Gimana labet? Iya, kayak aku ki pengen manuk sing anu, Pak. Ben konslet ngono lho. Ben koyo ngene kancaku kae. Pakenane ae. Oh iya iya iki Pak iki ya. Iki. Ora apa-apa. Wis muga-muga ki engko marane konslet iki. Ora rugi rek tuku kok ya. Nggak, nyawang manuk wis penak eram. Usume untulan, nggak untulan. Melu-melu manuk konsep usume tak saiki. Golek jodoh ya angel eram. Malah siak ibu lu kaya ngene. Yo, manuk-manuk. Kene korong-korong sing wis ngono kae. Woi, Mas. Woi, Eno. Woi, Rene, mampir. Apa lu? Bener nyambi. Aku tuku manuk apa pakan manuk konslet lho. Jereke ning Facebook ge YouTube iki jereke penuai vitamin ijo-ijo. Bohong. Ini kilo bae. Apa betul ini? Lah. Lah matamu mau pitik ngono iki. Lah delok ana. Ngapa, Bos? Lah gambar pitik iki pakan pitik, Blok. Iki iki. Jare sapa tuku iki? Iki iki pakan pitik, ijo-ijo iki jenenge pitik. Wong jare bakule iki ngene iki lho, Bos. Sing apik iki. Lah bakul pakan sing piye sing kok teko ning iki jowo manuk apa ora? Lah yo tuku pakan pitik kok. Wong aku kudu teko pakan pitik koyo ngene iki. Itu doi ngene iki aku. Ya ora ngono kuwi to jeneng gawe manuk konsol iki. Gawe manuk konsol iki butuh proses sing suwi. Lah kowe aja ngati nang forum-forum ngono kae wae pakan murah-murah sik langsung konsol kabeh iki butuh proses. Ngono ta, Mas? Gek manuk ya wis kudu apik. Ora gek peh diwehi pakan ngene iki langsung konsol. Lah lek carane ngene iki, lek kabeh manuk ora yo konsol kabeh wong goblok iki iso gawe konsol. Lah wong ngono kaya iki pinter. Lek kowe ngangge pakan vitamin ngene iki kok kaya obat. Lah sing konsep iki ora kok manuke, pri malah kowe sing kowe. Ngono ta Bos? Eh ora usah dipikir banter-banter. Ya kabeh iki pengin ge manuk konsep, tapi aku mubah. Aku mubah utekku ki lek mau mikir manuk konsep. Kabeh iki yo pengin konsep. Tapi ora ngene iki carane kok tukone obat pitik lek sing konsep ora malah wong e. Contone iki enek kancaku. Biasane yang ngene iki liwat. Engko dilungkas, Pak. Kuwi gara-gara apa, Bos? Kuwi kasine gara-gara konslet kaya kowe kuwi. Pengen manuk konslet, ora iso-iso malah nungoni sengo-sengo, tuku manuk larang sak dandane ora ngerti carane. Dadine dhek sing konslet. Biasane yang ngene kok dilungkas liwat. Enteni ae, tak dudoi contone sing wong dadi konslet. Lah, aku lho sing tak mongne. Kayak ini mikir goro-goro panok konslet ya gak bisa tuku yang murah-murah malah mikir tuku yang konslet iya main jajal di parani rono nih di jelok saya ya pas jajal aja ya mata nih juri ya bil juri manuk ya manuk itu dijala manuk itu dirapat yang ini mata nih ya.
piye kene ora oleh juara iki piye lho. Oh, juri kok. Manuk kok ngene iki piye le? Le mulai-mulai iki le. Manuk kok ngene le. Kan biji apa ning juri jangkrik iki. Le. Nah, ngono kae lho, contone bocah sing mikir konslet tapi ora ngerti carane. Contone kaya kowe kuwi ngene. Kabeh ku percaya karo pakan-pakan ngene iki oleh. Tapi yang enek carane, mosok rego 1500 duwengin anak. Rego 30.000, 70.000, 100.000. Dadi konslet ora instan ngono ya. Ora iso diobat ngene iki ora iso. Ngene iki ya sebagai sarana tambahan stamina. Orang kayak 100% goro-goro ini iki ya kudune manukmu iki sing apik, kualitas iki sing apik. Iya, karaktere manuk iki kudu dine delok prosese, kabeh iki butuh proses. Orang langsung duwe ngene-ngene iki pre yo bakal pangan mari sugih. Wong-wong kabeh ndek konslet. Wong goblok wong edan kene iso nggae konslet lek mung terima goro-goro pakan. Malah edan kecah kene iki goro-goro nukoni pakan ngene iki manuk ora konslet. Nah, kowe saiki wis paham to apa sing tak omongne? Iya. Sesuk-sesuk iki dingeti. Iki pakan manuk, pakan pitik apa malah pakan cacing kok doko? Wis paham to, Wek? Wis. Oh, ya wis anu iki aku tak pamit mulih sik ya. Ya, sesuk eling-eling ngono ya, aja tuku mangan sing ngene iki. Ya wis. Suwun pencerahane, Bu. Iya. Oh, ya wis ya. Welcome to Arayo Sendalku pun nonton. Jangan lupa like, comment, subscribe. Thanks for watching. Salam kicau.